Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Tata trapsilanira ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranda yen ngandika magawe apranda Koko Prabu menika kok kathah sanget dayok wonten negari Ndorowati. Lho la iya ki mau setija matur ana perkara ing temandun Projing Trajutrisna. Lah kok iki ora panglingki Petruk ingkang sowan kasinggihan mekaten. Monggo aku wis tentrem. Petruk sowan dhewe ijen tanpa duwe kanca. Ora nggawa wong utawa ora nggawa sapa-sapa. Lah kok lete suwe men iki nusul iki adine lanang. Inggih kasinggihan mekaten. Menika Panakawan Petruk kalian Bagong. Yayi wonten timbalan. Nadan dikapak-kapakno Petruk iki Panakawan Ngamarta. Mula uga Panakawan Ndorowati. Dimbalana apa wigatine? Yen pancen sowane Petruk iki gawe tentrem utawa ana panjaluke Petruk ingkang sira Yayi bisa minangkani paring ngono. Nanging yen to sowane Petruk mung bakal gawe geger negara Ndorowati, ora usah melu-melu. Petruk aku ingkang ngundurake. Koko Prabu lenggah ngelangkung prayogi. Yo. Petruk padha raja sak praptamu Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebine ngilo dene dumawing nawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunju. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kandung bolong Pedharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung ngeden. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Petruk kandung bolong Pedharjo sapraptamu. Lho niku Ndara Setija. Iya Petruk. Ning wonten panjenengan niku kemutan kaliyan tiyang sepuh niku wong tuwa wis kaya dijunjung derajate.
Bekti kula nggih Den, ya Petruk Tatompo, pangestu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk kantong bolong padha raja sak pratamu. Sinten niku? Lho. Aku Samba Petruk. Oh, Ndara Samba ya ora ketok kaya. Bekti kula kunjuk Ndara Samba. Iya ya Petruk Tatompo pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk kantong bolong padha raja sak pratamu. Wah, kabeh mbageke. Wilujeng Ndara Setyaki bekti kula kunjuk ya Petruk. Prayogakna. Nun inggih Petruk kantong bolong padha raja sak pratamu. Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk ya prayogakna Petruk nggih. Ana wigati apa Petruk mangriyen? Niki mang bageke mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon niki tenan. Aja njur wigatine niki engko ndek ra dianggep wong wo nek muring medeni. Iya lali aku ha. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku Tampanana. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripe dayanan ing kasantosan. Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Tatompo. Pangestuku Tampanana. Nun inggih kowe iki sowan ratu kok nganggo training tok. Ora nganggo klambi, anu kentekan seragam. Lho, kentekan seragam nggih. Nggih nyuwun pangapunten wonten ing kaya ngenten iki ara wong sekeng, wong ora duwe. Sanane lah sing penting slamet, sing penting sehat. Lah iya, lah nggih dipun sekecakaken. Yo, gadah lungsuran kaos. Ana ning Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Urung. Ning mesti to. Iya, nggih syukur. Soale kula ming takon kok. Lah iya. Bagong padha raja sak praptamu. Nun nggih, sapa to? Ndara Setija. Kuwi kok ora apal to. Ora tau metu arang-arang kok. Pangestunipun Ndara Setija wilujeng Setija sapa to? Setija Gedhong Kuning. Udu. Setija Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh, Ndara Setija Buma Narakasura. Buma Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara? Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ning Traju Tresna. Oh, siap. Siap. Wonten apa rika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Wanggri aku wis mbadhekake tekan Petruk tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glece ora karo-karuan. Nggih, Ndara Setija wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Ya Bagong pangestuku Tampanana. Nun nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayanan ing kasantosan. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng. Lho. Sapa kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asale suarane padha. Akarang putrane kaya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Pangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, Bagong pangestuku Tampanana. Nun nggih sangat anggen kali ndadosaken jimat. Bagong padha raja sak praptamu. Ngaturipun Ndara Werkudara ora ana. Ndara Setyaki. Suarane padha sakene gawe swara ya ora padha. Aku Setyaki Bagong. Ayo kaya nek negara Ngamarta swara gedhe dhewe iki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Ya Bagong. Nggih, tak kira Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk. Ya Bagong, pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kandhadhasan. Bagong padha raja sak praptamu. Patih Udawa. Iya, dasar para nyata. Metu Jawa. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Patih Udawa kok biasa to, Gong? Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen ki mesti ngundang aku atur. Oh, ayo. Wilujeng Ndara Patih bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Iya. Pun panen wis. Kok ora ngabari. Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bang. Wah, sip. Nek cara iki budin. Iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, Bang. Tese mingkari gagange doyan. Kene ora patih tak ajak gelut lho.
Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, wonten dawuh prayogakno ya, Bagong. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu Njodipati utusan kelawan Petro? Nggih. Lah eneng apa? Werkudara ya gene Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau kulun. Nek didokok tempat tidur niku muntah-muntah. Wah metu kabeh. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik kowe aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya, syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, niku awake panas. Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak gerahe Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih Gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki. Ora usah ditirokke. Sak jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hoax. Mengkono Petro hoax. Nggih. Sampeyan mboten sanirokke. Niku tembunge kula mawon Kresna kok muni hoax. Ora wangun. Iya Petro nggih. Sudaning titipan niku malah wonten bangsa ngono mriki menika sampun dados adat budaya. Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongonan kula niku kula tirokke. Ya wis ora apa-apa. Lah nggih. Petro, ngoten niku. Sing diundang pertama kali Semar ndik. Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten niku. Mbok dipresake. Juk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah Gareng terus ndelik teng sarunge Semar. Sep wedi. Petro Bagong kon mrene. Kula kalih Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petro, dalem. Ora kongkon. Teng pundi, Den? Ning Durawati. Sowan Kresna kakangku, sowan Jlitheng kakangku. Wigatose kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh nrene kon tekan Njodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora usah ngaku dadi sing Bathara Wisnu, ora usah ngaku dadi sing dewa. Aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa. Lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong. Ketoke ora ngono ya, Mang. Kuwi senengane ora kompak kok kowe mboyo kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Ndeng. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane iki lho, ke belakang. Iya, ngoten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki ming nganggo training tenan to, nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro. Nun.
kurang gede. Pedro. Menirake kok ya dicacat lho. Pedro. Wonten dawuh. Wis suwana jlitheng kakangku. Nggih. Kondo nek Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku dadi sing Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iki pujangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi wong kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem iki. Nek ora ana kata-kata sing beda, ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha. Hahaha cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong iki ora sok nesu. Wong iki nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petrus sowan teng negara Ndarawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndarawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndarawerkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung, Bagong. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndarawati kula boyong wonten kasatriyan Jodipati. Amargi Ndarawerkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Pedro. Karo kowe Bakok. Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa Kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng kasatriyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula ngerti tugel gulune. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Gatotkaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur ndara gelan apa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndarawerkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mriku niku mengke nek Ndarawerkudara cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya. Lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sauntara kok. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ya ora ana sing diliwet. Wong teng mriku mau nak mangan barang nunut. Lah iya. Lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara kok lunga. Kok alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jenggo mlaku sirahe buyir kok. Kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lah iki gawe masalah iki. Truk. Tur. Kowe ngerti ta, Tru? Heeh. Yen nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Haknyonowati. Ilang jarene abdi. Nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lah kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca lara ki rak
bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Garkaca niku nyolong Dewi Haknyanawati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa atur Istija kuwi mau bener, sapa ngerti Garkaca sakwise nyolong Haknyanawati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara. Supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Bama Narakasura. Piye nesu ra iki? Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya kok. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ayo piye wani ya Ndara Setyaki. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampeyan ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine. Wancine apa? Setija wonten timbalan. Kapan Haknyanawati murca saka negara Rajatresna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Garkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agyar di rongsen. Dirongsen barang. Petro, nun. Sesuk meneh iki nek suwane ndi-ndi ra sanggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembenge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sapenake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Garkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku ming padune sengit karo Ndara Garkaca, padune ora seneng karo Ndara Garkaca, terus ngarani Ndara Garkaca nyolong Dewi Haknyanawati. Bojone Ndara Garkaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tariem Du. Sapa ta? Aku iki lagi arep ekses e. Dewi pergi wae. Dewi pergi wae luwih apik luwih ayu kok. Ndara Garkaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru, monggo Ndara Garkaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Garkaca, gawe masalah karo Ndara Garkaca. Didakwa nyolong Haknyanawati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sampenake dhewe. Kang putra niku kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja ngewatoni iso nampa. Ngendikane Ndara Setija ning ditliti Trajutresna. Haknyanawati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng bribek gawe masalah to sinuwun. Maning jajalan sekertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Tru mudhar. Kapokmu kapan kowe? Wis ngono kuwi arep piye coba? Aku senengane nek omong cangkeme ora tau iso direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono ki piye? Bagong. Wangsulan Bagong. Nun. Kowe ngerti derajatmu ya apa? Kere. Kowe ming Panakawan, kowe ming batur, kowe ngarani yen to Setija kuwi matur goro karo Kanjeng Rama, anggepmu. Apa kira-kira aku wani ngungguli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Haknyanawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Gatotkaca tu mulih aku golek cara supaya bribek-bribek ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgondani. Ora ngawur gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili karo grojogan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Setija? Kowe ngeling ana, kowe kelingan. Kowe iki ming batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-langap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Batune entek. Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Bareng saiki ditantang Ndara Setija kok wedi. Omong, Gong.
Ayo Gage. Kowe iki ngomong sak penake dhewe, Bar saiki kowe diwangsuli karo Stijo, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe duwe pawadan sing bener, Stijo men gawe dadaning pasuwayan, buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degane malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen nek. Ter ngono. Sing ter nggon apa le? Ah ora ngomonge. Aku iki mancing Petruk senengane ora. Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budhek ya? Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kuwi ngarani karo Stijo. Saiki wis sing ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok loro. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggondheli Kanjeng Rama tak pun lesih perkara iki. Lho, lha piye ta iki omong dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatotkaca niku sakit. Ndara Gatotkaca niku gerah. Lara sinuwun Stijo, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur lawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih Sinuwun Prabu Ndrawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Oh, lha pripun Sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun Sinuwun Kresna ampun kendel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Iya, Tru. Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep mulih-mulih, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to. Lho. Karo sapa? Karo kowe. Engko sik to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe arep mulih-mulih ya? Wase kula wangsul ning kudu mboyong Sinuwun Ndrawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkauna bathange Stijo. Babu, gong. Sadar ora kowe iki? Kowe ora usah cerewet kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong iki wong cilik, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong gugat to. Kayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndrawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel glone mbangane mati kodhok ning Kasatyan Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Boyongan Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Stijo. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petro Kantong Bolong Gong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkai kuwandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh, nglangkai kuwandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Gombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani kowe. Mesti wani kowe. Kok njaba dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu mudhar kowe ora. Senengane kok ora minggat sing arep Sinuwun Prabu Ndrawati aja ngono pen mono kapan tak gelandang metu. Oke, monggo kula jerakan medal dari Sinuwun.
Ora Bu. Ngantos kedadosan kados mekaten lampanipun kula sampun batin Petruk kaliyan Bagong sowan menika estu-estu dipun utus dening pun Werkudara. Lah iya nanging puguh Setija ndakwa yen to Gatotkaca ing ngidra kelawan Hagnyalawati. Yayi, perkara iki aja nganti gawe geger. Pirang bebarang saru dilulu ing atase Wadyabala Trajutrisna mengko nganti peperangan kelawan Petruk apa dene Bagong. Yen to nganti Setija kalah, si Adi uga bakal kelangan. Merga kuwi atmajamu. Nanging semono uga yen nganti Petruk kelawan Bagong iki mengko keseser ing ayuda, tegese cilik loro gedene tatu. Inggih. Si Adi uga bakal nampa pitakonaning kadang-kadang para Pandhawa. Kasinggihan mekaten, Setyaki wonten timbalan. Mara ndak utus aja nganti dadi daretah ingkang gedhe. Atmajamu Setija Bama Narakasura pringgakno ingkang luwih becik ya Dimas ngestaken dawuh. Apa dene Petruk lawan Bagong endakno kamurkane luwih-luwih Bagong merga Bagong kuwi atine brangasan ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Wong ngorok kok ces karo du. Kok ora Bu? Nggih. Nuwun sewu dipun jamilaken Kakang Udawa menika. Wah, iku rumangsaku patih kok rumangsa. Wonten dawuh iki. Monggo sinuwun. Jeluk saking dampar jeluk-jeluk. Aja ngawu gawar ngawur budana kang padha seba. Ingsun kondur ngedatun kawula nun ngestaken dawuh. Samba wonten timbalan derek nopun Rama nok ngestaken dawuh. Monggo Rama kula derekaken mlebet wonten salebeting kedaton negaring Ndrawati. Iya, Samba kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanatasa kundur ngedatun jelek saking damparan karo kinampit gamparan gading kadheraken sanggaring peromban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindak Nyosri Nararata. Lamun katinun saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Nararata wau.
Ndanging Prawadyabala Pasur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan ngantos ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang paman nggir wonten menapa nadyan kula pun nyayah griwa cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng miji dhateng pisuwanipun para wadyabala tradu tresna kula cemadung dawuh kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun paman Pancanyana wonten timbalan rumangsa wis pepes bayu kang tapis bareng Yayi Haknyalawati langsung negara ing Tradu Trisna monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyalawati citrane tan prabeda kaya dene kadangku Yayi Gatotkaca
Waduh, menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Monggo nyatanipun antawisipun Raju Trisna kaliyan Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates Tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun Pranak Prabu Gatotkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan sing genep. Aja nganti keseluru tembe mburine. Nggih, lajeng keparengipun Babak anglayoni jujul hanusuli. Durung rampung nggon rembug marang Yayi Gatotkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Hagnyawati kedadak sowane Panakawan. Ngandhake yen to Gatotkaca wis antara pitelung candra tungklungane nggo dina samengko iki. Yayi Gatotkaca nandhang raga, tegese nandhang lara. Wah, menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa. Menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa anggenipun badhe nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatotkaca. Sampun ngantos pitados nggih. Malah sak mangke kula gadhahi pemanggih yen to pancen niyate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiyang sepuhipun. Mula ingkang saking menika sowanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha. Menapa inggih Gatotkaca menika nandhang ruga menapa mboten napa menika namung samudana. Ingkang sakmangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun Alendra Pringgondani. Mula kang saka kuwi Paman Pancatnyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning Paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud Panakawan ya kuwi Petruk lan Bagong. Ranggeten bandanen tangane krincungan sikile. Mbok menapa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko. Piye sejatine lelakone adhiku ing Pringgondani? Non ngestaken dawuh lajeng pangkatipun para Wadyabala Traju Trisna benjang menapa Paman ora ketang sambung Baracara Lintang. Tumliya mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh Adipati Ayagriwa wonten timbalan sinuwun. Aja tikangelan budhalo golek ana Panakawan ngendi ketemu bandan tangane krincungan sikile leboke pakunjaran. Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal panjenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ayagriwa Wadyabala Traju Trisna. Pacarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Om
Bisanggeni Maya Wisnu Pratinta. Wis iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gong. Wer, kowe takoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Setija Bama Narakasura? Wong urip lak jajak-jajak ta, Tru? Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuwataning Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasunya. Lho, dheweke iki ora iso tekaning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati, piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah wae. Masa sira karo utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti, Ndara, kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati. Ora, wah Petruk kok kan cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati. Takokke mesti Petruk, Bagong Lendi. Bagong pejah Ndara Lendi. Ndarawati mergane gelut prajurit Ratu Tresna. Petruk, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Ning arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Kamu mengkoyo kowe kok dipendhem ning taman. Dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, Nabi Ndara Werkudara perang karo Ndara Setija sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku kan ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe bali ya, tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Ratu Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ambek dibelani. Nek belani kowe karo aku mati bareng. Wajut Ratu Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Ini rak mateng. Ha nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyane. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan. Wong kira dhewe-dhewe ya. Ha iya. Ya wis lah, kadang wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semenang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Padha wae ora. Nek ra kowe rasa kangelan ngomong, ngomongke mung paitan abab ya. Pira wen, kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Setija kuwi duwe niat ala karo awake dhewe, mau ora wis ngendikake nek Ndara Garkaca dikira nyidra Dewi Agnyalawati, ya ta? Heeh. Monggo Ndara Garkaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garkaca to. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok, tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip iki kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang roh mati to. Wong semene oke iki mung do antri modar tak andane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ha iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip iki kudu wani mati. Nek ora wani mati biyen rasa urip. Bener, kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati iki ora iso urip meneh, Gong. Kowe sing ngomong sapa? Ngrene dobati ya urip. Ngeyel kowe maning ora.
Pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Papa keperanggul mungguing ayuto kebaba bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo Gong sapa iki Tru? Takoni sajake prajurit Ratu Trisna. Nuwun sewu Gladiwana nggulang tepang nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar Purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stijo Boma Narakasura. Oh tenan to? Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya, aku ya abdining Stijo Boma Narakasura. Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya nduk ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndrawati. Lho. Nayaka Ndrawati nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh Gong. Men rada gleleng. Lho aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jalan tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura. Bagong lan kowe Petruk. Jojong kuntap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Nek medhendeng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe menenga. Iya. Sapa jenengmu? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungso. Ayo tak takon karo kowe. Salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng kowe. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajutrisna klebon maling. Maling apa? Dewi Haknyarawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyarawati merga ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono ta? Dasar Puranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanane. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe.
Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku. Yo, Carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku. Sasat iso njero langit. lho wani karo aku. Lho wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru? Lho Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Leno pangelok tebak danamu ning marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Ora-ora ki, Nduk. Baron sekemben. Piye? Kowe ngerti aku iki asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Iki arep medeni piye ora ngerti Semar itu. Ha wis rasa diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak guroni kowe. Pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Kowe ra edan. Ngono. Maju terus. cocok tumbak jebol jajam. Mati.
terus le. Oh ya. Loh, kebablasan. Loh, iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung. Ora ada bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Kowe lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngelang-el jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo Panakawan arep mbondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ta baca siramu mocer kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angele ndudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Heeh. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki men kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae aret. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ah iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanakke sithik. Heeh. Ya. Kowe nek ndak doke iki angel to. Ah iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ah iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge Prawara Kendra. Ayo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya doyak ngono. Mati jeneng aku ora kowe. Biar kowe, biar ora apa-apa. Biar biar piye Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus ndasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Ngletak dhewe aku. Mlasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diantem endo, aja meneng wae. Siap. Sih sehat to? Sih. Aja kuwatir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Truk. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dening aku ya, guys.
Apa kae? Ngopo ya, Gong? Ana gendruwo ya? Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bala Trajutresna iki setan barang to? Ora. Endi to kae? Kae lho. Kae buta. Gedhe tenan ya, Tru. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Ha kene ra ono ya ra wani. Kae Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedak yo. Oh, nek dicedhaki ngene iki ora apa-apa, Gong, rene yo. Wedi. Rasa wedi ra. Rupane medeni tenan ya, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutu ora sampe nutupi mata. Deloken to. Lho. Us. Raine lho, Tru. Ora ini medeni kowe rodake. Udus. Heeh. Wangi lho. Wah. Kon ngilu ya gelem ngono lho goblok banget. Sapa wi? Ayo ana kawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Trajutresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, ladala pira. Kowe ora jam-jaman njaluk mati tak poteng-poteng awakmu kelakon penjangkamu. Mangkiriyen rasah mangkiriyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Mlayu kok. Mlayu modar tenan. Butane gedene ra jamak-jamak. Monggo wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Kok poteng-poteng awakmu. Wah, sir-siran aku. Ha iya. Mulai wae le ya. Neng Jodipati ya, neng Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune, Tru? Nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngeyohi lho, Gong. Ku ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Ora Ndara Werkudara takon Petruk, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan? Kowe muni, kula seksine Ndara. Ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ile kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Nolea ta? Diar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werda. Ki mesti engko Bagong, Petruk. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe drajating ponokan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Lolo nenggala cangkemmu kowe nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi ndoloi ya cangkemmu. Tak takonane alon-alon ndak duka. Heeh. Nyuwun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Leda Perang. Nggih. Tata-tata lho, Kang. Heeh. Petruk. Nun. Mlayu kowe. Nun. Mlayu ngopo? Ora kok ki anon to, Tru. Kono ki nek kowe ki ra krungu nesu tenan. Mlayu ngopo? Mengsah prajurit Trajutresna sinuwun. Terus prajurit Trajutresna janjane kula ora marahi ning sinuwun Setijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok
prajurit Tresna methuke kula Petruk Bagong dibontotani Krinjung Silih disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora. Sing muni ngono to. Ndara Astija dawuh kalih prajuritipun, "Ya, Gong. Aku ora ono pas kuwi." Sing jingik ning ngarep mau sapa? Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu ngopo? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong mau, Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok. Adipati sapa Minak Jingga? Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Setija ning negara Antrawati iki nggawa prajurit pirang-pirang? Nggih. Nek perkara karo dibonto karo Setija aku ora melu-melu. Nek prajurit Tresna melu-melu gawe geger negara Antrawati, aku ora trima. Hati-hati kok, hati-hati kok. Aku tak lunga sik ya, Tru. Nek diloloi Lenggala, dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Setija sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Setija nek prajurit Tresna melu aku ora nrimake. Oh, nggih. Tan trimanipun Yayagriwa tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge. Yayagriwa. Krungumu apa? Goblok kowe iki. Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Ora. Kowe ketoke kancane arep mateni aku ora jane ngono kuwi. Wong ra sida kok, ra sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kamu kapan? Takoni Cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekoso. Yayagriwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Mundur. Tak papane Yayagriwa karepe dhewe. Ayo, Gong, minggir. Yo. Buta Traju Tresna. Iya, dasar kepara nyata mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe basa tata krama karo aku. Aku kadange tuwa Yai Prabu Ndarawati. Iki nek negara Ndarawati, kowe nyak-nyakan ning kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora tata krama. Anggep apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kowe pono kawan. Nek perkara Setija ana perkara karo Petruk karo Bagong, Setija ngramuke perkara, Setija aja ngetyake para wadyabala. Iki Ndarawati ora nggo jak-jakan sampeyan dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kowe nyekel karo Petruk karo Bagong? Iya. Wis tak cekel. Arep tak siksa supaya ngaku Gatotkaca. Kuwi lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo para kawan. Tok kon ngaku yen Gatotkaca ora lara. Ngono ta iki? Iya, dasar pranyata. Ayo saiki minggat. Bali. Bali piye kowe bali? Bali menyang ndi? Traju Tresna. Ratu Gusti Mujak bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndarawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Traju Tresna ora jag-jagan ning negarane wong liya. Ayo bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petruk karo Bagong. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu. Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu ki piye? Aku ora nyewang sapa ning ngarep aku. Aja kok jamal wae kita. Dewa mudhun wae Baladewa ora nirip. Kowe netangi kamurkaning Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali. Piye? Ora bakal bali. Aduh blak tungkak cangkemmu. Ayo. Wah. Ngomong suara tataran para janji kandhane ayo. Hei. Nadyan kowe gedhe dhuwur. Manah sastra jendramu. Wateng nabi jaya kali panjo. Sampe kali tekan ibune. Ora lakon mati kene Baladewa derajat apa? Kene Baladewa. Manus wae jajalan netangi marang
beda sing bareng. Ayo, ayo. Rumasane ora? Sapa iki? Iki bandel apa? Iki ngapa kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune Sinuwun Prabu Mandura gilane tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombeni ngene iki nek Surabaya rampung. Monggo. Kurang ngapusi lho. Kurang ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok golek ngendi? Niki mang mergo kebarut-barut kok. Karepe dhewe. Jangan lagi niki kula kerep omong kok iso karo perang. Ya dublak tunggak cangkem kowe brus. Tro. Seksane ya, Tro. Karo ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise prajurit Trisna mundur kowe tak kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus yen to Nyai Prabu Ndarawati lagi jibeg penggali. Merga nampa ature anake larang ya Gusti Jaba Mandara Kasura. Yen to Hak Nyanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndarawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndarawati ngene ngupaya menyang Hak Nyanawati. Oh nggih. Monggo yen to Hak Nyanawati ketemu Nyai Prabu Ndarawati tak jerekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger, mboten. Nyun pamit nggih sinuwun. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi krone ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndarawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Ya Tru ya. Yo. Nah ora ngono ndak Ndara wis tak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula nyuwun pamit nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men ceca. Cetha piye? Bagong kok wis bali kok ora bareng karo Jeliceng kakangku. Mergo Sinuwun Ndarawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya Tru ya. Ya iya. Mundak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku ora dhewe, Tru. Ha iya. Pareng nggih Sinuwun. Yo sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Heeh. Pun ngoten mawon nggih pareng. Yo sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi ra wis slamet ning dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih Sinuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati nggih. Ya Tru ya. Lah yo ayo. Kok ki ngomong wae ora. Engko nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso. Ya ta? Heeh. Mun nganti iki Bandul Patrajaya ki nesu. Bandul Patrajaya. Iki iki mau lho, oh nonton wancul kok nganti iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Parang Sinuwun. Yo sing ati-ati. Nggih, medal iki nang medal iki nggih. Ya pinahe metu ndi? Menawa itu ndi, Tru? Manut. Metu kono. Ya sakarmu, aku manut. Penahe metu ndi? Sakarmu. Nek kira mrene ada pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono men takon kok. Lah iya. Pun nggih. Yo. Ya Tru ayo. Ayo. Ya. Kowe iki nyuwani-nyuwani ora. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Yo. Ya wis kalau wis. Nggih pun, nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Nggih, pareng. Yo. Anu nggih. Sembah kula katur Sinuwun Ndarawati. Yo engko tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinten iki? Yo tak kandhake.
Pati Udawa, ya. Raden Sombo, ya ya tak kandhake. Nggih. Areng ya. Tekan Jodipati Ndara Werkudara takon, Bagong. Ora bareng Jlitheng. Anu kathah wonten masalah teng Ndrawati, garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Oh iya, Deng. Bojone pareng. Ya. Anu bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora nyolong sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah omong bareng. Ya. Sanes Ndara Baladewa sing Lah sapa? kula dhewe mboten ngerti. Ya niki masalahe. Wah, kowe diandani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya. Lho kok judul kene to iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku bareng apa? Apa iku? Tak iling-ilingi sae ora kandel. Wis genaran nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang lesuning tipis. Ora kandel sae. Ya wis ben ora apa-apa. Kresna, Wonten maring dawuh. Mrene ya Kresna. Inggih, kestaken dawuh Prabu. Sinayeng manglum mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta Setijo wonten timbalan kabeh aturmu mau wis tak tampa nggih Cah Bagus. Ndi? Lajeng wareng paduka Kanjeng Rama menawa kelelanan ingkang putra bidhal dhateng pringgodani aja. Mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga kelawan garwamu ya kuwi anakku Si Agnyanawati. Ndi? Aku njaluk sumenea ana ing Praja Trajutrisna. Aku ingkang bakal naliti lelakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Agnyanawati. Tumuli tak boyong bali marang Praja Trajutrisna. Mekaten Rama. Iya. Saestu lair dumugining batos. Ora ana jamak lemraing nata Ndrawati bakal cidra ngubaya nuli ngestaken dawuh. Maitula mekaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Trajutrisna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, kula nyuwun pamit yo, sing ati-ati. Sesuk menawa ana perkara kuwi pitungan nganggo nalar sing ganep. Aja kesluru, aja kesusu. Tanpa pitungan ora apik kedadiane. Iya. Durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal diteliti lawan wong atuamu yaiku Prabu Kresna. Ngestaken dawuh. Maitula mekaten kula sampun marem raos ing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama sarangan kalian pun Yai Agnyanawati. Iya, aku mesti prapta ing Trajutrisna. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setijo, Bama Narakasura.
Sri Bala Dewa Narpati tuwi nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi Koko Prabu menawi negari Ndrawati kula tilar samangke wonten raos Subriya manahipun anak kula pun Setija ya banjur kinarya mbuktekaken menapa Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten menawi kula nyuwun tulung maduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu sagah Yai yen pancen kuwi kinarya pepadhang kahanan Raju Trisna pun Kakang ora bakal selak mekaten Koko Prabu ya pun Kakang mbok dawuh apa Gandeng Petra kaliyan Bagong sampun wangsul ya Koko Prabu latri nututi lampahipun Panakawan lho wigatine mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa mboten oh ngono inggih yen Gatotkaca ora nandhang lara tegesipun menika wonten sambung rapetipun kaliyan icalipun anak kula pun Haknyanawati yen Gatotkaca lara tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Raju Trisna menika namung damel-damel namung badhe benthik-benthikaken Raju Trisna kaliyan Pringgondani ngono Kresna inggih ya yen to pancen kaya mengkono pun Kakang njaluk pamit tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng ngene sowan ana ing Jodipati tilik karo adhiku lanang Werkudara Koko Prabu sembah kula ingkang ngwiring jengkar paduka iya Yai Prabu Ndrawati Mambang antep pasulan upamane lintang kulya kusuma yana sumawur gelar pandahan moncar tinon ler kekonang sureng sorot wetan badang
kakangku rawuh ning Jodipati aku ngaturake basaku katuru yo Werkudara ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono ndak gegem dadekake jimat sinuwun mandura bekti kula nggih Den yo Kakang Semar ndak tampa Ndara bekti kula nggih Den yo nala gareng ndak tampa bekti kula sinuwun Petro Kantong bolong ndak tampa Bekti kula sinuwun ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe ana wigati apa dene Petro tak kongkon sowan ning negara Indrawati ngawigati mboyong kelawan Kresna kakangku nanging sing rawuh marang Baladewa wah yen pancen ana bab ing bakal mbok ngendikake kelawan adimu Jodipati mara kage paring dawuh Werkudara boleh kakangku piye pancen kepara nyata yen to Petruk lawan Bagong wis prapta ning Projing Ndrawati lan wis matur ngesane kaya Prabu Kresna apa to wigatine Petruk sowan lawan Bagong dinutuh dening kadangku Yayi Werkudara pancen bener mengkono mula kaki sawangen anakku Gatot pirang-pirang sasi nandang loro mongko madal saling usada ora ana sing bisa nambani karo anakku lanang mula aku njaluk turung karo Kresna kakangku ing wigati supaya bisa maluyakake marang lelarane si Gatot malah Baladewa sing rawuh ana ing kasatyan Jodipati Yayi satemene ana bab ing bakal tak aturake marang sira Yayi nanging yen to Siadi wis nampa kelawan aturing pun Kakang ndak suwun sing sabar penggalihe jalaran apa ing ndak kandhakake iki mau durung karuwan kasunyatane tegese piye mung merga kandhek ana ing pekabaran lan durung bisa dibuktekake bener lan urane bab sing kepiye Werkudara anane Yayi Prabu Kresna ora sowan marang kasatyan Jodipati sayekti nalika semono nampa pradule anake lanang ya kuwi anakku ing Traju Trisna Setija Bama Narakasura Setija ya kene matur apa karo Kresna kakangku Yayi sumurupa Yayi Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang kasatyan Jodipati sabab dina samengko nampa pradule anake lanang yen to garwa ing Traju Trisna ya kuwi garwaning anakku Setija Bama Narakasura Prameswari Traju Trisna ya kuwi Dewi Haknyanawati ilang dicolong dening Duratmangka mongko ngerti ya atur ing Setija ditampa dening Yayi Prabu Kresna jarene miturut pradule ngabdi dalem Traju Trisna sing nyidra sarta sing nyolong Haknyanawati mau blegere tanpa beda kaya anakmu lanang Gatotkaca mula Yayi Prabu Kresna ora tumuli sowan marang Jodipati sayekti mung kepengin nanjehke kahanan iki apa Gatotkaca lara tenan apa mungkin Arya Samudana nggone nutupi marang ngalane anakmu ing Pringgondani Werkudara menungso ratatanan jebul nggonmu etok-etok lara nutupi karo gedhoanmu nutupi karo lorekmu wah kowe tumindak sing ora prayoga Gatotkaca mirang-mirangke wong gerang kowe ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ora bakal ilang selawase urip wah aku isin duwe anak kowe aku irang duwe anak kowe wah edan waduh wah sampeyan iki iki nek nganti ana napa-napa sing tanggung jawab sampeyan lho Ndara Werkudara ngajar anake lanang kaya ngono lagi lara duncalke sirahe dicandak dikeproke teng jlambrah nganti maklotak suarane terus ditendhangi kaya ngoten nika Pak kae piye Pak Petruk ndaramu kae elingno Bagong aja meneng wae ayo ayo
Kyai. Rama Kyai, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana. Kula mboten nate tumindak kados mekaten. Rama Kyai, estunipun kula mboten nate nutup-nutupi dhateng lamban kula. Rama Kyai mugi paduka enget kula nedheng boten sekeca saliranipun ingkang putra ing Pringgondani. Teka paduka ndhahar dhateng aturipun pengendikipun Kanjeng Prabu Mandura. Sedaya mboten katalidhi ingkang langkung permati Rama Kyai. Kula nyuwun pangapunten rasah crewek. Hei! Sampeyan niku pripun to? Pengandikan Pandara Brada niku durung karuan bener, ming nanjehke. Kok urung-urung anake kok di jis. Niki nek nganti apa sapa sing ngasih-kelakan. Sampeyan niku ora kaya ngono to, Dik. Niki putra sampeyan, niki anak sampeyan. Ngajar kok kaya ngajar maling. Sampeyan kudune ntelesih mang takone riyen. Putrane niku Gatotkaca apa kowe tumindak kaya ngene? Nek Gatotkaca matur mboten Rama njempon. Terus sampeyan teliti teng Darawati ana lelakon kaya ngene ora anake kok didadekake korban. Ya wis arepmu. Kancane yo ngeyel. Maksude piye ngono kuwi? Apik apa ngono kuwi? Iki anakmu. Iki anakmu. Anak nomor 2. Aku blas. Mulang anake ora nganggo kekerasan ngono kuwi, Wer. Gong, kuwi kewanen ngono, Gong. Meneng wae. Biasane iki wedi karo aku. Nek nganti cilik lara gedhe tekaning pati, sapa sing kelangan? Ngendikane Ndara Baladewa ki ya ditampung. Ditampa ning aja terus Gatotkaca sing disalahke. Wah, dumeh kau, dumeh dosa. Dumeh neson. Kon njur apa-apa langsung babet-babet sapene dhewe. Nek carane ngono kuwi aku sing ra trima. Aku sing akan ngayomi karo Ndara Gatotkaca. Piye, Gong? Piye? Edan mo ya cah kae. Konjur omongane dileming sak karepe dhewe. Petro. Nun. Iki perkaraku. Ning ampun ngoten, ampun njur sak penake dhewe kaya ngoten niku. Niku Kang Putra lho. Rama Kyai. Menawi ngantos kula tumidha ingkang boten sae. Rama Kyai. Kapejauna kula nderek kula mboten badhe tumindak kados mekaten. Wah, pateni tenan. Pramana manguswa muyung ngambrengeng kadi karunaning kaswase yen aneng marga memalat kodhong Sang Wisnu Gantratmaja ing kowe tak rante ana ing wit gendayaan Gatot Taunana Windanana ora bakal tak uculi yen kowe urung ngaku nggonmu tumindak elek karo kadangmu Traju Trisna. Nadyan kanthi pawadan apa-apa ana sing dadi bukti ento weruh kowe nyolong karo Haknyanawati. Wah, nganti garing putar ning kono ya wis ben ilang-ilang andhok siji. Itu lho. Dadi lakonku kaya ngene mono kawan. Sabar ngeten. Mbok duculi. Rantene gedhe banget, Kang. Gemboke ya gedhe banget.
Lha karo kudune tuku gempok ning toko besi ngendi ya, Tru? Aku ora ngerti ya, ku iso gedene semono kuwi jan. Ndara karo kanca iki nek nesu awake dadi wesi kabeh semelang nek disendal pedhot terus melayu gemboke gedhe banget. Diranti, gemboke gedhe tenan ya, Tru. Heeh. Omong wae ora. Antil mudhar ora. Pripun, Ndara? Tru. Yen pancen aku ora luput, mestine aku ora bakal trima kahananku kaya ngene. Nggih, nek terus nek mboten trima sampean ajeng napa? Sampean ajeng pripun wong sampean diawasi karo Kang Rama? Nek cara kula mbudidaya, Den, manekung. Pripun carane supaya sampean iso mbukteni nek sampean iku mboten luput, Ndara? Paraina semobang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwuh sing pene panca ing kocap kacaita nalika semanten eling-eling Sang Gatotkaca satriya pinilih dening para Jawata mila nalika semanten sigra manekung ngersaning para Jawata bilih menawi mboten lepat tartemtu dewa paring kepadang tumraping snalindring pringgondani dadak sakoling mangke ingkang kekiter ing gegana miling-miling nenggih wonten wujuding Gatotkaca ingkang nalika semanten medal sak nginggiling radyan Gatotkaca ingkang rinante dening Sang Werkudara tanggap Sang Rimbyatmaja dipun mulat wonten wujuding Gatotkaca sigra angetok karosan dipun bedhol wit gendayaan satemah bedhol wit gendayaan ngambah dirgantara nenggih Sang Rimbyatmaja wau. Dang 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 dang. Tadyan Gatotkaca tinon mapakarga suta tegapira Kresna parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semu anggarjita Tru nun cetha iki menungsane wah lah sampean lah kok titis to Ndara wah lah blegere padha karo sampean rasat dadak gokean bebangal cetha kowe ingkang ngidra Kakang Mbok Agnirawati ora mbok balekake tinjung akhirat nyawamu hayo gage aku sirnakno leganing atiku.
pangestakaning dening Sang Gatotkaca nengging kang Sang Membawarna pinancak pundhake den untir gulune tugel tel ical wujudipun Raden Gatotkaca saweneh ana wujudan yaksa. Den nyuwun pangapunten. Gunjang gansing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung. Pedro, Nun. Ical wujude Gatotkaca sing madha karo aku. Ana wujuding buta, pecah sirahe mawon. Gunane apa niku wis mirang-mirange karo sampeyan? Gusti tak takonani Petro, nggih. Wah. Babine sapa itu? Babi-babi dengkulmu ora. Utuk-utuk senengane omongane sarwoting pecotot kowe iki. Buta ngono kok. Buta Traju Tresna. Wis sore mau. Wis sore mau buta ki men Traju Tresna tok apa piye? Ora ngerti. Orang-orang nonton wayang. Arang-arang nonton wayang dengkulmu. Takoni to. Kowe nyidra Kakang Mbok Hagnanawati. Ora mbok balik lak untir ndasmu. Aduh monggo Raden kula aturi nampi Gusti Ayu Hagnanawati. Kakang Mbok sewu kalapatanipun ingkang Rayi Tadah Wadana. Yayi Prabu pringgondani ora dadi apa aku ngaturake panuwun dene mbos mbok luwari saka panandang cinidra dening wewujudan ingkang gawa kelawan aku. Petro, Nun. Kakang Mbok Hagnanawati diderekke ngadhep Kanjeng Prabu Mandura. Oh nggih, kula mawon. Sus. Namune jeneng kon ngeterke kok senenge ra jamak-jamak. Montore Petruk sok mlepek. Kula mawon, Nduk. Ya wis sakarepmu Bagong ya kena. Monggo. Kakang Mbok dengkulmu mlocot. Kowe kok ngawisa Kakang Mbok ki anu, Ndara Hagnanawati monggo kula dherekaken. Iya, Bagong. Ngadhep Sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun dherekaken wonten anu Ndarawati. Iya, Bagong. Aku ngaturke panuwun Yayi Prabu. Dawa sami-sami Kakang Boten dados menapa. Yaksa, mara kaki sadurunge kowe tak pateni. Kowe ngaku sapa? Inggih, nyuwun pangapunten. Dipun tepangaken kula menika pepatih adinipun Prabu Heru Mukti wonten ing negari dasaring samudra. Kula pun patih Pulanjani, Raden Patih Pulanjani. Kok kaya patih Ngalengka. Iya, Petro. Iya niku sampean ngerti no? Sampean durung lahir kok iya. Ning aku wis ngerti nggih. Lah wigatine napa kok nyidra Ndara Hagnanawati? Amargi Ratu Gusti kula gandrung kalian Dewi Hagnanawati. Mila tumunten kula dipun dhawuhi sepados nyidra. Nuwun sewu Raden, dene kula memba panjenengan. Mboten ateges kula menika badhe angedu Raden Gatotkaca lan Prabu Setija babar pisan mboten. Nanging supados mboten nyubriyani anggen kula mlebet wonten negaring Traju Tresna, mila kula salin wujud kados satriya. Mboten wujud yaksa kados mekaten. Pulanjani wonten dawuh. Terno aku nang ngarepe ratu Gusti tak sawange kaya ngapa si jeneng Prabu Heru Mukti. Oh nggih, ngestaken dawuh.
Bagong iki. Nggih. Lha iki hak Nyolowati ya. Kasinggihan wa Prabu kula ingkang putra pun hak Nyolowati. Weh, adal. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Garukaca. Sanes wa nanging kula dipun cidra. Wujudipun raseksa ingkang membo Yayi Prabu ing pringgondani. Wah, adal. Wah, upama ora nganggo pitung mawon Kudra wis mateni karo anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Hak Nyolowati. Lho. Sing slamet Hak Nyolowati sapa? Lho kula no. Lho, apa kowe? Wes do omonge kok nganggepe terus Bagong ki ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca genah dirantai kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Stijo ra duwe bojo kaya ngene. Ya wis nek kepancen aku ngaturke panuwun. Padha-padha apa ngomong cukup manuwun tok. Lho, lak karmu kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. Lho. Tanggamu kenapa? Tangga kula niku kula slametke ya dicolong wong lanang ngono tak balekke. Gawe amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo, tampanono, ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. No, 300. Lho. Wah, kalaro tanggaku. Ya men, kalaro tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Ndereke Ndara Garukaca. Lho, jare Garukaca dirantai. Weh, sampean ora ngerti critane kok. Ndara Garukaca niku dirantai bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene til. Wite dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Hak Nyolowati. Terus dicandak kali Ndara Garukaca tek wujud buta. Lho, wujud buta terus karo Garukaca endi? Kakang Mbok Nyolowati, ora meneh Kakang Mbok Nyolowati, pecah siramu. Monggo Raden, metu saka Kancing Gelungdak, terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk, Bagong celuk. Enten apa to? Celun. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mam apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate apa? Waduh. Sate ya? Ya. Sate kere. Wah. Aming tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan apa? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai ra sehat lho. Ora apa-apa njur. Ya. Lho, kok cawet. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo Gong ora. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong masuki. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atau nggo ngopo? Nggo jajan ngelek tenane. Wis kene loro sewidak. Wis ra sida gleleng. Ngopo Gong? Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh. Arep sugih lha iki ora iso. Petro, nun. Hak Nyolowati. Tak gawane Projeng Ndorowati men diaturke nang negara Trajutresna. Men diterke dening Kyai Prabu Ndorowati. Nggih, monggo mawon. Ayo Hak Nyolowati monggo Prabu kula dherekaken.